sampai pada puncaknya kenalan Gusti Allah, takut karena apa? Ada rasa ijlal ngegungno Gusti Allah. Engko kelazimane iku efeke yo. Otomatis wong iku bakal nyesel. Ketun kaya wis uripe penuh dengan penyesalan. Wa fil hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya Safiyatu ammata Rasulillah wa ya Fatimah binta Muhammadin anqidha anfasukuma minan nar fa inni la ugni ankuma minallahi syai'an. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, dawuh wahai Sofia yang menjadi paman bibiknya Nabi ya, bibik dari abahnya Nabi. Wahai Fatimah yang menjadi putrinya Muhammad, angkiza anfusakuma minan nar, selamatkan diri kalian berdua minan nar, dari api neraka. Fa innila ugni angkuma minallahi sya'an, sesungguhnya saya tidak bisa menyelamatkan kamu sedikit pun dari api neraka, baik dengan kekuasaannya Nabi, baik dengan kemuliaan Nabi, iku nggak iso nyelametno putrine Nabi. Ya, iki apa ya, hadis iki bisa kita ambil kesimpulan, jadi nasab itu nggak bisa menolong untuk menyelamatkan dari api neraka. Jadi meskipun putrinya Nabi lek salah tetap disiksa, meskipun bibi Nabi lek salah tetap disiksa. Jadi nggak iso nolong pola putri Nabi, nggak iso mlebu swarga masih berbuat salah, enggak. Pola anak kiai bebas ya enggak. Jadi nasab itu nggak bisa menolong dia ketika dia berbuat dosa. Wa fil hadis al birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayyan la yafna fakun kama syi'ta kama tadin tudan. Ana hadis keperbuatan baik itu tidak akan sirna ya. Maksudnya meskipun uang itu mati terus akan mengalir terus ganjarane, atau dia terus disebut ketika meskipun sudah mati itu perbuatan baik. Wa dzambu la yunsa, kalau dosa tidak akan dilupakan. Artinya apa? Pasti disiksa nang Gusti Allah. Sedikit pun nggak mungkin terlewatkan teko catatane Gusti Allah. Pasti dibalesi. Dosa sak cilik koyo apa tetep ndak kira lali Gusti Allah. Wa dayyan la yafna. Dayyan iku niki fihi jawazu itlaqid dayan Allah. Allah maksudnya dayan itu orang yang membuat agama Allah. Ad-dayan la yafna. Allah itu tidak akan sirna. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Fakun kama syi'ta kama tadinu tudan. Wis fakun kama syi'ta, terserah kalian, terserah sampean kate berbuat opo terserah. Iki kun iki amar li tahdid biasa ya, meden-medeni wis berbuat sak karepmu. Kaya di hadis-hadis iku idza lam tastahi fasna masyita, lek sampean ndak duwe izin sak karepe sampean, kate nglakoni apa sekarepe, kate nyolong, kate zina sekarepe. Lek wis mari kene oleh apa, oleh mau idza, wis oleh nasihat, wis ngerti sing bener iku sing ndi, sing salah sing ndi, kok pancet ae sekarepmu kate nglakoni apa. Tapi iling kama tadinu tudan, maksudnya ketika kita berbuat apa pasti nanti akan dibalas ya. Iling perbuatan sekecil apa kita pasti nanti akan mendapatkan balasannya. Terserah kate nglakoni apa lah, iku jenenge ngongkon, tapi kaya duduk ngongkon rek nyolak ya terusno ndak apa-apa wis cek ketubruk kon lah kaya ngono lho. Waqad kana Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu yaqulu arba'un la idza afrata fiha ar-rajul ahlakatu wastahwathu. Iki pahame ya apa ya, iki pokoknya aku sak isoku kok cek di taske orang berdua iki. Ada 4 hal ya yang ketika seseorang itu melakukannya ifrat itu keterlaluan,
melewati batas. Ono ifrat ono tafrid jare ndek kitab-kitab iku ya. Lek tafrid iku terlalu kendor, lek ifrat keterlaluan, melebihi batas. Nah, ketika dia melakukan secara ifrat berlebihan, kenemenan, kakean, iku iso ngerusak. Yang pertama kasratul jima, kakean jima ya. Ngerti jima ya sampean ya, sing cilik-cilik ya. Ya, jima iku hubungan suami istri. Iki imma halal atau imma haram. Lek halal mungkin lek masih halal, kayak seringan iku ndak apik. Sedina ping 8 sumpama. Ya, iso ngrusak nang awak mungkin, iso ngelemesno, iso bosen, iso apa sembarang wis. Iso ana penyakite mungkin. Wasaidu berburu. Berburu iki apa iso nglalekno salat. Lek keseringan apa iso wis gak tau ibadah. Wal kimar judi wal dzunubu dan dosa. Kimar ini kalau mungkin lek nemen penggawane judi tambah rusak wong iku. Utawa dosa ya. Dosa iku lek bendino dosa ndak tau nglakoni ibadah, dosa tok. Iku bisa merusak seseorang yang melakukannya iku. Contoh 2 ambek 3 4 iki kaya beda ya. Beda hukum ya. Lek kasratul jima ambek wasad iku hukum sing halal, kimar ambek dzunub iku sing berdosa. Ketika sama-sama ifrat iku padha iso ngrusak masih barang halal ambek barang haram. Intinya barang halal, barang mubah. Ketika kita ifrat mangan pun ya, sampean lek keterlaluan mangan buka sampai mlukok-mlukok, iku iso ngrusak nang awak, iso akeh penyakite. Apa wis barang lek keterlaluan iku ya iso ngrusak, masih barang sing mubah. Wis, wa kana Abu Turab an-Nakhshabi ya. An-Nakhshabi harakate wa huwa min ahli Nakhshab min bilad mawara an-nahar, daerah yang di belakang sungai. Yaqulu idza ajma'a ar-rajul ala tarki dzunub atathu al-imdadat minallahi ta'ala min kulli janib. Ketika seseorang itu punya tekad meninggalkan semua dosa, wis kepingin aku ndak nglakoni dosa dina iki, wis kepingin ngaji, lima terakhir bulan Ramadan iki ya kepengin iktikaf, ndak tau ndelokan HP sumpama ya. Wis tekad, wis kepengin duwe tekad nemen. Muga apa balasan itu Gusti Allah, atat hul imdadat, dia akan mendapatkan pertolongan minallahi dari Allah min kulli janib, dari segala arah. Wis ojo kuwatir, pasti oleh. Jadi 5 hari terakhir iki di usahano wis koyo wis awak iki gak kadene maksiat maneng. Insyaallah engko oleh pertolongan teko Gusti Allah dari segala arah. Makanya di bulan Ramadan itu zaman ulama salaf, zaman biyen iku jare ya wong biyen iku ulama salaf, ulama Hadramut iku ketika habis Ramadan, lek wis mari Ramadan iku akeh sing oleh kasyaf, gampang nerawang cara wong Jawa, oleh kasyaf. Gara-gara apa? Gara-gara ngelakoni ibadah di bulan Ramadan. Lek aku ambek sampean kan mari bulan Ramadan kayak tambah akeh maksiate, berarti iku pertanda Ramadan kita iku gak ana apa-apa nih, akehan lalai ini, akehan maksiate. Tapi lek wong biyen ulama salaf zaman mari Ramadan memburi iku akeh sing oleh siri Ramadan, akeh sing kasyaf. Wa min alamati sawadil qalbi thalathun alla yajida lidzunubi mafza'an wala lit-ta'ati mauqi'an wala lil mau'izati manja'an. Termasuk tanda-tanda hitamnya hati seseorang, lek atine peteng iku ana 3. Alla yajida lidzunubi mafza'an, dia tidak menemukan rasa takut ketika ngelakoni dosa.
sing nglakoni dosa wis kok enjoy, wis ndak ono wedine. Ketemu nambah wedok ndak ono perasaan wedi. Apa ndelok film-film sing ndak kenal ndak ono perasaan wedi. Nyolong ndak ono perasaan wedi. Lah iku berarti tondo lek atine wong iku peteng. Ya. Wala lit taati mauqian. Lah ketika nglakoni taat dia nggak punya apa ya? Rasa kepingin mauqian itu tempat ya, mauqian itu tempat teko fi'il madi waqa'a. Iki artine lek di tak delok di kamus-kamus iku mauqian iku akeh ya maknane. Iso makanun yusghiluhu fil amal, artine lek wong iku nglakoni taat gak iso terus ngono lho, males sarasen. Walalil mau'izati manjaan, dan ketika dia mendapatkan mau'izah gak ono efeke, gak ono asare, gak ada imbas dari oleh mau'izah itu, gak ono semangate. Nah itu pertanda seseorang itu hatinya gelap. Pertama, ketika berbuat dosa gak ono rasa wedine, enjoy, malah seneng, malah dipamer-pamer no. Makanya di hadis-hadis itu kali aku, kita ketika berbuat dosa itu ditutupin nang Gusti Allah. Ojo sampai di beberno nang kanca-kancoe. Lek sampean niku salah wis nglakoni dosa, sing dicerita-critakno dobel dosane. Dobel nglakoni dosa, dobel ngerusak harga diri dhewe. Tong beberno aib dhewe. Nah, lek nglakoni dosa wis sekirane ndak sing ngurus kecuali sampean nambah Gusti Allah tok. Nah, salah wis nglakoni dosa sing dicerita-critakno berarti wong ku ndak ono rasa wedi. Ambek bunga maneng nyeritaknone. Pemene lek balakan pondok biasa ya kan ngono. Duduk-dudukan biyen kenalane waktu sik mulan pondok iku lho kenalanku kan ngono. Dadi ndak ono rasa wedine tambah bunga. Duduk peteng tok iku wis tambah rusak atine. Wala lit taati mauqian, wis gak ono rasa kepingin nglakoni taat, gak ono kepingin nyibuk nambah ibadah. Lah dikai mau'izah gak ono efeke, wis kaya cuma ngelbu teko kuping tengen metu teko kuping kiwa, gak ono sampai mlebu nang ati. Iku tanda-tandane orang yang hatinya gelap. Cukup paling yo, semoga-moga manfaatnya masih sedikit. Al-Fatihah.